Mikunjang Kanjeng langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Yudhistira pukulun Sang Hyang Bathara Indra ulun ingkang prapta ana ing negara Ngendraprastha sayekti ulun bakal paring pangandikan kelawan jeneng kita kulup sakadang kadheyan nggon kita wis tinuding dening Sang Hyang Jatimurti minangka dadi nalindraning bangsaning jim dina samengko kaya wis rampung kewajiban kita nggon kita mapan ana ing Wanamarta ya negara Ngendraprastha ya negara Ngamarta lan dadi ruhanira negara Ngendraprastha bakal kababar kamanungsan wondene sapa ingkang nampa negara tananalika jamung para Pandhawa ingkang cacahe lan wewujudane tan prabeda kelawan kita sakadang mula Yudhistira yen to samengko ana wujuding titah jalma menungsa ingkang prapta ning mapan kene ingkang aku aran Raden Puntadewa Bratasena Raden Permadi lan Raden Pinten Tangsen sayekti ing kono kita kudu masrahake negara Ngendraprastha kelawan para Pandhawa supaya kinarya mukti para Pandhawa ana ing negara Ngendraprastha ya negara Ngamarta iki Yudhistira